wa walidhalan din lahirna sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan haritin sunati biyadil inayah kelawan tangan kekuasaannya Allah makhulan turut din kei celak bikuhlil hidayah kelan celak hidayah fa asyroko mongko dadi padeng bibaha ihi sebab nure kanjeng Nabi apa al-fadu apa alam raya wa ta'ala ala alan dadi cumlorot apa al-kaunu dunyo min nurihi sangking nure kanjeng Nabi wa adolan dadi padeng apa al-kaunu wa takhoralan manjing fi akdi bayati dalam akad biat ning Kanjeng Nabi. Sapa man wong bakia kang ijek kari sapa man menal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget. Kama ta khala kaya oleh manjing fiya ing dalam biat sapa man wong madha kang wis liwat sapa man. Nah ini ki sifat sing nek ora wong alim ora iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Adibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi seorang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Seorang lagi diwajibkan oleh Allah pada orang semenangi Nabi juga pada orang sebelum Nabi juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasulillah. Tapi kabeh mbek Allah diputus, dipeksa, dikongkon melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi ya melok genderane Kanjeng Nabi iki jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bi'atihi mambak ya minal khalaik koyo kowe-kowe ini kama dakhala fiha man mato. Makanya Nabi iku Sayyidul Awwalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut bi'ate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasiahu illa ayatabian. Bama Musa iki urip ya tetep dadi anak buahku. Jadi ini dia so jadi nabi, itu merkora bareng be aku, bareng aku jadi anak buah. Jadi kemana? Pokoknya aku tu melok, nama. Namanya disebut anak Sayyidul Awwalin wal Akhirin wala fakhro. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual satu kenyataan sing dikersano Allah Subhanahu wa Taala. Jenis bahasa Arab nama wa dakhala fi akti bi'atihi mambakia minal khala iki kama dakhala fiha man mato. Awalu fadilatil mukjizat utai kawitane mukjizat iku fi humuti nari faris kelawan matine geni sining Persia kados crita wingi teng berjanji ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati ketika Nabi lahir langsung mati pletes wasukuti syurufat lan jebloke pira-pira berhala warumiyat lan den balang opasae dino pira-pira setan nasama isangi langit disuhubil mukhrikat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit barokai jin-jin sing iso menyadap langit sause Nabi lahir setan-setan sing moro langit diantem lintang waro ja'alan bali sapa kulo jabarin saben-saben wong sing sombong menal jin saking jin wa huwa utawi kulo jabarin menal jin bisa lati saltonihi ku dalidun dadi ino khodiun tetep kese ino dillah yo ino khodi manani ino jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khodi lama ta'ala komin sana urusan semangsane dadi nopo dadi kesandung utawa dadi nopo ne jadi kalah min sana hunur sate karena kalah terkalahkan oleh nuri Kanjeng Nabi as-sate sing mencorong wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa adiya ulame apa adiya apa sinar alami ukang jumlorot terus ning era modern kan ono kitab madaih anyar karangane Habib Umar jeneng apa adiya ulame terus kitab madaih niku kuwata hatta urido sehingga dan pintokno sopo Nabi sausi Nabi lahir dipintokno alal marodi yang ngatasi piro-piro wong widok sing kerso nyusui pun ini mungkin langsung mahalul kiam Pak Doniku langsung selesai monggo ayo dong maji sing biasa nih mahalul kiam sing ngaku lagu biasa nih.